Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Iki guys, si Toes tak interogasi, karek kowe iki. Lho. Ora wis gak aku yo. Ora, kurang aku, terang ora. Hei. Kowe nek aku yo. Terang ora. Hei, ngaku wo. Ora. Jujur. Jujur. Lagu iki pateni to. Piye? Piye sih guys? Wis ngaku lho. Ora. Ega, elek. Ngaku ke? Oh, heh. Kapan kalau diorang? Ribet piro aku no. Orang, aku sumpah orang. Tenan? Orang. Oh, ayo wanita so tangi pokoknya sembret. Oh, oh ayo. Eda, kau nanti ngaku ya? Yo. Ah. Oh. Ayo. Apa? Apinya menang. Ini menang. Jangan nak nak ngaku ki nak ngaku ikon awor tak tahu jule cakap ni. Awas basan tar. Eh kau diwe. Oh. Rabi mati sumpah mati dikon push up sampai moh aku. Kok ano, Mbak? Kok makan, Mbak? Rabi. Rabi ngono tak bayarin. Ah, belo. Cek, kono kok anggar wis enteng ya wis anu sih. Anggap perkutote wis anu. Ora. Kan ndak pulang opo rong kok? Piye korat muni ne? Ketawaan kok petuk nang jare iki kok jejer aku takon nyone jare kowe. Lah korat iki delok kok delok lek bar ora? Apa kuwi? Walik. Lah. Walik ho. Lah yo iki pake banjero iki masih pake banjero. Iki mas Jawa buat beli ban lagi. Ndi ta, Cek? Ini sudah aturé to, Pak. Kandani wae iki. Eh, tak lah apa nak? Ayo, di cak lah sini. Eh? Saya mau pilih macam ni. Mau pilih macam? Masak lah pak. Masak lah pak. Ngadil ki kulit nyolong pitek. Mantap. Mbak, ucap tak pitek ni dulu. Angkatan kui seberang sana, angkatan yang belotong, sotik. Wui. Cewek. Dalam kui. Kita pitek enak. Lagi kau nek, enek-enek unggas cepat men. Eh? Dulu ano? Bro? Berapa bor ini tak itu gaji sih weh? Ayo mana koyok ngini loh? Tanya ini obat apa ya? Cek lali aku bisa cek nih, mari Sek, enggak kok tak ano? Hei, kok mari iya, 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 iya? Goyangan. Iya toh. Iya. Pak, gua tagenganmu. Iya. Sop, sop. Berbeda lagi. Nah, cok banget Edan. Oh, ya Edan. Edan, ya Edan. Si, ro, trap. Jadi yang kita tahu berarti, kita kau langsung di kau yang apa tik? Langsung dia kira gak ngaku yang mana lo? Aku udah pedal tenar sama lawe tapi nyokol tadi tuh. Ngapa tuh dulu? Gak tak ini kau red, red wes jadi. Wae di swap ribut piro to aku tak. Matamu iki mami suyak. Ya ora te kon jejer aku nek muni tak swap. Yo aku tak. Tenang. Kok aku pas ngeplok kaya pas rene ngono, Bud. Lah tak interogasi ae ben. Pegel lah. Turu barang wis angkur to. Ayo. Hasil e. Wis hasil angkur e. Oh, gimana masuk kejalanan ya? Nyapa? Jalan teman-teman, kode. Kayaknya
Angel sih kalau ngaku sih sih. Sumpah toh, aku orang mau maling orang ngaku. Angel sih kalau ngaku. Ya mora tak blok gak aku dewe. Ora kok tenan aku nek ora. Apa gak kene buat aku gak kan gak curiga. Kowe kowe biasa jam 7 iki. Iya. Wes. Wong kowe bar Daud lho, langsung rene yo nan. Aku mulai ke waduk jam 6. Yo tak mampir telon pasar mangan. Yo. Iku mbok teko yo lah. Bar mangan, duwe adus, langsung gletak les karo ki dulu. Terus aku muni, yo teh aku ketarono ya. Aku arep ngisi apa ajeng di tuku. Ono to ana, tibake keturon. Lah iya. Bisa betul ya? Bisa enggak. Wah, berarti enggak piye? Tapi sempat curiga aku. Parana nama baik ngene iki. Ya ora, mencema baik iki tak langsung tak unggah. Namaku gak tau baik. Elektron iki. Ya tah ben, nek gak ngono gak ribut jenenge. Iya. Kowe mbok golek apik sak gunung wae. Mosok dugong kowe, mosok nganu dugong wis awan-awan wis panasen. Lah iya. Panasen aku bingung nek omah. Kandhani butuh enek lho. Butuh golek nggon sing adem, Bu. Aku bingung golek sinyal ning ndi ya. Nurut kali aku sampean. Aku goblok lah. Korek ning ndi ya jangkrik? Lah iya korek ki teleponan kan rene. Lah ditempuk wong loro e. Ya nek wonge kok muni tak suam. Gak nganu bot, tak tekoke gak ngaku. Kowe disuap ribut piro to? Sok matamu yang mati gitu. Yo trayo tenan bener rek korek muni ngono ki. Tapi ngene bot, tak tekoke kowe ndi? Gak ngaku tapi guyu-guyu wong e. Wong nek serius sih. Kowe ki ngetakokimu karo guyu lho yo nan. Perale melo guyu. Oh ya. Oke, guys. Oleh ini kok ora iso. Heh? Cocok bae. Cocok bae apa? Jajan. Apa nih? Karepmu kok. Karepmu. Ya ana. Ora kan apa tolong karep apa? Apa itu pentol, pentol, Bu? Aku rumah oh, Dino. Rene. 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 Gorengan ambek serabi. Tepo ayo. Dah. Tepo yo ra kudu. Iki ana juga promo ya. Mbok langsung kok kono podcast sebut. Makan. Ini bro, berarti ngono ki berarti kita ini kabarnya berarti ya hoax sih bro. Ternyata, iya iya ada sana aja berarti ini calon itu gak mau ngaku nih berarti ya ora tenan ki. Sumpah aku ora tenan aku nek kowe yang ngerti duit tau dimana aku rono yang tak telepon tau langsung tak kayak bukti ya tanpa aku nutup-nutupi jadi gue sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gagal ngintrogasi ribut. Hey.